tak gakne kopi, Bu. Wah, pinter anak lanang masyaallah. No, sik tak jukone lepek, Bu. Tak jukone lepek. Sik. Wah. Iya. Kok ndang ngombenen sik tak jukone lepek iki lah, sik. Nyopo, nyo. Nih, terima kasih ya, guys. Heeh, lu gua karo makan sukun ki. Ndang. Kowe kok pinter men tak cuma. Ya, awake dhewe apa to sing ora pinter jelas. Kok ya, ndang rasakno Bu kopine enak apa gak, Bu? Sik to panas jare mbok kon ngiling. Iya, ngiling sik, Bu. Ya, Kang. Enak apa ora kan? Asin arep to gorenge malah goblok men lha iso gawe iki mang gula apa uyah? Gak ero. Iki lah Mas sing tak gawe iki. Iki lah. Iki lak yo buke iki. Gula apa uyah iki? Aku yo uyah. Lah ora duwe gula. Ora duwe gula. Awang dhisik. Nek iki terus aku mbok kon ngombe ngene, gak men. Kok yo. Jo wis guaan no. Kok malah ora sido sehat, ora sido melek mripate, malah umur iki kok. Yo piye? Balap piye to, Bu ora? Nggih iki men tak pikiri nek gula. Ten gawe kopi, gawene buke dibuke tak tiwak seneng-seneng dengaren cah ki mah kok pinter men gawene kopi buke. Lah kono kasine. Iya, biar sampai pahit iki lho. Iya, Bu. Pahit kakean uyah pisan. Ora malah nyenengne wong tuwa. Alah wi mbok guake wis guakan ah. Ora enak wi. Ora enak. Lah ngene iki malah kopine ngene iki. Gawe dhewe ra iso aku nggawe kopi. Ya ono ki disawang dhisik wi gula apa kopi sesuk-sesuk meneh disawang lek gawene buke. Padahal aku ya ora ero. Harian dapur ngene iki wah.